Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng sedaya ingkang hadir, khususipun dumateng Sahibul Hajah ingkang badhe nglaksanakaken ibadah haji sekalian, Mbah, nggih. Ingkang mugi-mugi kalih Gusti Allah dipun gampilaken sedayane perjalanane, dipun paringi sehat walafiat mulai berangkat ngantos kondur. Amin Allahumma amin. Sedaya para kiai-kiai ingkang boten saged kawula sebat setunggal setunggal, ingkang kanthi ngormati para kiai punika, kula panjenengan sedaya mugi pinaringan rahmat saking Gusti Allah, rahmat ingkang ageng saha rahmat ingkang alit. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula boten kathah-kathah maringi mauidhoh utawi ular-ular, namung kemawon kula niki ngraosaken seneng, nggih, seneng khususe wonten tiyang Tembang niki, pinggir alas, Mbah, nggih, pinggir alas badhe nglaksanakaken perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula saged yakin seyakin-yakinnya bilih wong kok manut perintah Kanjeng Nabi mesti nggawa barokah sing gedhe. Wong kok manut perintah Kanjeng Nabi mesti nggawa barokah sing gedhe. Barokah niku napa? Barokah niku istilahipun perkara sing sithik ketoke tapi cukup apa hajat. Niku barokah, kurang luwih ngoten. Barokah niku ketoke sepuh ya, tapi isih kuat haji, niku barokah, Pak. Nggih, niku barokah. Mergo kathah wong sing keng griya niku sehate pol, dugi Mekah niku tele-tele, nggih kathah. Mboten saged mlampah. Tenggene griya kadang wonge niku lora-loronan, malah gak iso mlaku. Kula nanti betul jamaah keng mriki. Kula insyaallah kula mboten agen, Mbah. Kula mboten travelan mboten. Kula ndilalah niku nek badhe wonten sing nderek umroh supaya kula golekno travel ngoten mawon. Dan insyaallah mangke tanggal 27 Juni kula badhe umroh. Monggo sing badhe nderek niki nggih. Biayane 31.900. Iku nek lengkap nggih antara 34. Niki kula cerita mawon, bilih kula niku nate beto jamaah keng griya niku sakit, Mbah. Sakit pol. Delalah dugi Mekah niku piyambake paling sehat malah. Malah paling sehat. Niki aneh. Berarti maknanya barokah itu sesuatu yang di luar nalar. Sing mestine lara kok maleh kuat. Sing ketoke kuat maleh ora kuat mergo ora kandilan barokah. Lah, wong-wong sing melu karo Allah, maknane wong-wong sing melu perintahe Gusti Allah. Kaya maca syahadat, salat, zakat, poso Ramadan, terus terakhir apa, haji. Iki mesti nggawa barokah sing gedhe. Kula cerita. Nalika Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar menika badhe kapundhut kalih putrine, sinten putrine? Sayyidah Aisyah, nggih, leres nggih. Sayyidah Aisyah. Kali Sayyidah Aisyah menika ditakoki, matur, Ya abatah, he bapak kula. Jenengan nek mati kira-kira nyuwun kafan sing sepundi? Sing luarang napa sing murah? Wong jenengan iki khalifah. Jawabane Abu Bakar ngagetno, "Nduk, aku sok nek mati, aku kafani nganggo kelambiku, sing kelambiku biyen tau tak nggo jamaah bareng karo Kanjeng Nabi." Ngono. Jadi aku ora usah mewehi pakaian sing apik, kain kafan sing apik. Ning aku tulung ko kafani nganggo kelambi sing kelambiku iku mau tau tak nggo jamaah karo Kanjeng Nabi. Kenapa Abu Bakar ngendikan kaya kados mekaten? Mergo Abu Bakar niku yakin sesuatu sing ditemplekno karo Kanjeng Nabi nggawa barokah. Iku ora nemplek, dienggo jamaah, maknane ora nemplek wae nggo barokah. Apa meneh kelambi sing nemplek karo Kanjeng Nabi. Lah jenengan mesti nate pireng kiai-kiai ngaji. Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj niku sing ngantar sinten? Malaikat Jibril tenggene pundi? Tenggene Sidratil Muntaha. Sowan kalih Allah Subhanahu wa taala. Mati iki, mati iki. Barokah ya usah urip iki. Lah nalika sinten Kanjeng Nabi sowan tenggene Allah niku di entekni kados nggih. Niku ngeten mawon nggih, pireng nggih? Lah niku malaikat Jibril mboten kuat nderek sowan. Malaikat Jibril mboten kuat nderek sowan. Mergo kira-kira malaikat Jibril nek sowan langsung karo Allah, kira-kira awake kobong, mboten kuat. Tapi apa yang terjadi karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi sowan dengan Allah, ora kobong. Kira-kira sampean bayangno, Kanjeng Nabi kira-kira nggawa jubah ta ora? Kanjeng Nabi kira-kira nggawa serban ta ora? Mestine nggawa jubah. Suwi jenengan bayangno. Malaikat Jibril sing dadi ketuane malaikat sowan karo Allah wae ora kuat, kobong. Tapi klambine Kanjeng Nabi sing nempel jasade Kanjeng Nabi mboten kok mergo apa? Mergo nemplek karo jasade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya wong niku kudu golek barokah. Tenggene Mekah Madinah kula cerita mawon. Aja obate. Mekah Madinah aja obate. Tanah Madinah mawon dadi obat. Bleduke Madinah niku dadi obat. Mekah Madinah niku nek jenengan lara, kula niku nek lara teng Madinah, ngeten mawon niki. Ngelapi napa niki, mbah apa teng mriki terus tak lap-lape ngeten. Mergo debune Madinah niku minangka obat. Saking barokahe mergo tenggene Madinah wonten jasate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah saiki jenengan bayangno, ana sikile wong tembang gesek tanah Madinah, kira-kira pripun? Mesti entuk barokahe Kanjeng. Ana wong tembang mara nggone Mekah nyekel Ka'bah. Lah nyekel Ka'bah iki mesti nggawa barokah. Wong Abu Bakar wae, Sayyidina Abu Bakar nalika nyuwun kain kafan niku nyuwun kain kafan sing klambine tau dienggo jamaah kalih Kanjeng Nabi. Sakniki Madinah tau ora trimo dicekel Kanjeng Nabi, neng diidak-idak kalih Kanjeng Ka'bah, nate diputeri Kanjeng Nabi. Jadi barokah banget gedene. Mula saking banget gedene, Kanjeng Nabi niku ngendika dongakno barokah kanggo apa sing nanggone Mekah Madinah. Dadi panganane Madinah ya barokah, tanahe ya barokah kabeh. Mula nek Pak Kaji mangke badhe tabarukan mawon ngalap barokah, minimal nanggone Mekah iku aja sampe nolak panganan. Ora krana wareg, mboten. Ning krana nggudag barokah. Nanggone Mekah niku paling ora tau lesu kaya ya, gak tau lesu ya. Jenengan nek umroh, nggih nek umroh iku mangan paling ora ping 3. Esuk, awan, sore. Nang ngene hotel milih. Iki mesti wareg. Lha tapi sampean aja mikir wareg, ning gudag barokah. Raketang mung sak puluk, mbok sak sendok mangan. Ora krana kanggo wareg-waregan, ning supaya entuk barokah panganan Mekah sing tau didongakno karo Kanjeng Nabi. Nggih. Jenengan ora usah kata-kata mangke mereka, sementing tuku kurma sekilo ngono ae, Mbah, aja akeh, Mbah, sing liyane mek kok kene ae. Ya. Ya makaboten malah gak oleh mangke nggih. Jadi teng mriku sithik-sithik mawon. Dan mangke kula pesen nek jenengan dugi Mekah Madinah ampun supe ndongakno keluargane kabeh, tangga-tanggane kabeh sing diutang teng BRI, muga-muga ndang lunas. Amin Allahumma. Amin. Apik. Dongakno apik kabeh. Nggih, dongakno sing apik. Mergo jenengan niku manggon nunggone panggonan sing apik. Mula aja lali ndongakno wong sing apik. Iku pesene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur malih nek tenggene Mekah Madinah, tenggene Mekah niku biasane nonton ibadah sing jenenge tahallul. Ya, Pak, tahallul. Tahallul iku biasane ngethok rambut sithik cukup. Tapi Kanjeng Nabi niku pesen. Ora terima pesen, ning ndongakno, ndongakno wong sing gundul iku ping 3 dongane, Mbah. Barakallah. Muga-muga Allah paringi barokah wong sing gelem gundul. Ajek kula gunduli. Gundul, Mbah, nggih. Dadi sampai ping 3. Lah sing cukur endek pokoke tak dongakno, sing apa nyukur gundul tak dongakno barokah sampai ping 3. Sampai ping 3. Akhirnya sahabat takok, "Ya Rasulullah, napa mboten sing nyedak biasa, sing nyekakno rambut ora diparingi barokah?" Kanjeng Nabi jawab, "Yo, nek ngono sing ngethok rambut sithik yo barokah. Tapi sing gundul didongakno ping 3, sing cendhek didongakno sepisan." Ngoten, Mbah. Lah jenengan wis yakin nek Kanjeng Nabi dongane mesti man. Jadi kapan jenengan tenggene Mekah, tenggene Madinah niku sesuatu panggonan sing panggonan mau mesti barokah mergo onone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenggene Jawa niku ana istilah golek upo kelangan apa, Mbah? Delek. Delek, nggih. Golek upo kelangan delek. Jenengan supaya angen-angen. Niki kagem jenengan mawon niki, Mbah. Sing ngene dereng niki. Nggih. Mekah Ka'bah niku digawe, disiapno. Mergo Allah duwe rencana bakal nurunno Kanjeng Nabi. Dadi donya iki digawe ana Ka'bah, ana Madinah, ana pundi Mekah. Donya niku disiapno mergo rencanane Gusti Allah badhe nurunno Kanjeng Nabi. Ana Quran diturunno, ana apa jenenge iku Lailatul Qadar diturunno. Iku mergo nyiapi kira-kira sok bakal lahir nabi akhir zaman, yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat ini pertanyaan, donya karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng. Barokah donya karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng. Ka'bah karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng. Gede Kanjeng Nabi. Mergo Ka'bah iku digawe, disiapno kanggo fasilitase Kanjeng. Kok lamun ora ana Kanjeng Nabi, ora ngarah ana Ka'bah. Ora ngarah ana desa Tembang. Lah, kadang wong-wong ibadah umroh utawa haji, nek tenggene Madinah iku sing digudak salat arba'in. Nggih, Mbah? Nate, Mbah, salat arba'in? 40 waktu. 40 waktu. Jadi rata-rata wong tenggene Madinah niku sing digudak salat arba'in. Ning ora gudak Kanjeng Nabi. Kira-kira rada kleru napa rada bener niki? Eh? Madinah iku digawe mergo onone Kanjeng Nabi. Salat arba'in digawe mergo onone Kanjeng. Salat 40 karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng Nabi. Maknane jenengan nek teng Madinah nggih tetep salat, gudak salat. Mergo salat iku napa? Perintah Allah. Tapi aja kleru. Anane salat iku mergo anane Kanjeng Nabi. Mula nek iso jenengan nek teng Madinah bendina sowan karo Kanjeng Nabi, ya bendina salat. Nek saged jenengan keng pintu nika, keng mriki langkung 12 mepet teng kene daleme Kanjeng Nabi, sampean yo ngudak salat arba'in, yo ngudak sowan ziarah kalih Kanjeng Nabi. Ya niki rata-rata sing wong ora patek do merhatekno. Kadang wong luwih merhatekno raudhah tapi ora merhatekno ziarah karo Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi ku luwih gedhe barokahe, luwih gedhe timbang masjid. Menapa Masjid Masjid Nabawi. Salat yo kenging mawon, tapi kudu luwih gadahi niat sama ziarah karo Kanjeng Nabi. Mergo nek jenengan salat kok ora eling Kanjeng Nabi, mboten sah. Tapi jenengan salat ana kalimat "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh". Jadi tahiyat akhir niku ana "Assalamu alayka". Ka niku maknane sampean salam koyok-koyok no ngarepe jenengan wonten Kanjeng Nabi. "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh". Kok sampean ora ngene, salate ora patek apik. Ya ora patek sah. Mula nek jenengan teng Mekah Madinah, wis pokoke khusus teng Madinah, ngudak salat yo kena, ning kudu luwih ngudak ziarah karo Kanjeng Nabi. Niku muga-muga saged dipun laksanakaken, Mbak sinten? Pak Sukardi nggih, muga-muga kita sedaya nggih angsal barokahe, barokah seneng, nderek seneng Pak Sukardi menika badhe nindakaken perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi kita sedaya sak keluargane dipun tata dening Gusti Allah selamat barokah fiddin wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.